Layar apa? Layar. Layar njalukmu dawamu sak pira nek dawamu iku ya gak usah dipotong iku dawane. Cuma di apa? Ya ditrap-trap ngono tok. Bisa lah. Iki lho delok iki lho ngomong mbek iki lho mbah sida dipotong apa ora aku lho. Lho. Ngapa di video dia? Oh. Ada oke. Lha piye terus sing arep potong awakmu kok? Iya tapi saya anu gak tahu saya bingung.